Nuwun Sutresno Budoyo, ngaturi pambagyo wilujeng, sugeng pepanggihan kalian keluarga Ketoprak Mataram Ngayogyakarta. Wonten ing wekdal menika sampun sumadyo malih ngaturaken sambeting cariyos Layung Wilwatikta perangan 36. Cariyos menika dipun petik saking buku waosan Lembayung Merah seratanipun sedherek Asmaraman S. Kopingku. Keluarga Ketoprak Mataram Ngayogyakarta ngaturaken sugeng midhangetaken. Aku dhewe ya seneng iso ketemu karo kowe. Janjane wis pirang-pirang sasi nggonku kepengin krungu pakabaran nggonmu goleki bapakmu. Nalika budhal saka omah kae wis bisa ketemu apa durung? Nggih. Pun ketemu, Pak De. Wis ketemu. Ah wis niki. Wah, ya syukur. Sing mlaku kalih kula niki sing teng jejer kula menika bapak. Kuwi bapak. Nggih. Sing jare saka negara Tartar saka Cina. Ha nggih. Lho Pak Dhe rak wis tepang to rumiyin kalih. Bapak niku pun tepang. Rungane aku wis tepung nek wis ngerti. Aku rak mung nampa dongengane simbokmu. Nalika simbokmu dongengke bapakmu kuwi. Jadi Senopati saka Tartar nalika dadine niku Pakde ya durung tepung kalih bapak kula niki. Ayo durung tepung. Nggih, ditepungke sak niki Pakde. Ya. Nuwun sewu. Sedulur nderek nepangaken kula Nagapaksi. Kula jane nek omong kare sampeyan nek sampeyan basa kula malah bingung. Sepo sampeyan iku kak kakange bapane ambone santan to. Antek keliru aku ngomong. Sawang wong iki pancen pernahe kula klebu kakange tinemu tuwa. Kane sampeyan iku luwe tuwa tinimbang kula. Angge mboten basa mau malah kula ora kepenak, Ce. Ning kira-kira ora dianggep aku. Wah, nungkak krama. Wong seduru kok. Seduru kok. Nek dudu seduru yo mangke durung tau tepung. Wis nguruti kok. Kepiye ki mau wis nuruti, nuruti apa? Aku pun ngerti. Oh, wis ngerti. Arep maksaku nek kowe dadi juru basaku wae ya. Cetake ben ngeruti. Bapak niko panci piyais keng Tartar saka Jawa Rangkah dadine nggih basa Jawane ra kita. Sopo asmane mong? Kula Gunapara. Hmm. Biyen le ngandake tantri dudu Gunapara. Nanteng wonten sejarahe. Hmm. Kuno biyeng pancen jeneng panglima Tiangsi. Nah, gini ku, Tiangsi. Ning ganteng kulo niku kisah seking desa Tarun. Kulo niku ketelah tukang tambani wong noro. Tambal ban? Bapak niku tukang nambani tiang loro. Santang, santang. Kulo. Mamu gede budek apa? Rumian gak mboten kata si pun kok. Oh, sudah kurung? Gak merata sudah. Ora pati. Cetol ya kurang. Kulo jaro ngapura ge. Kulo omong ora cetol. Namun pancen kulo aja omong kaya sampe yang baraniku. Kira dosa untara. Ini cangkeng kulo sing elek. Gak pancen.
Nggih nyuwun ngapunten, Bapak niki manggone nggih ning teng gunung. Dadene nggih arang-arang kepanggih kalian warga niku awis-awis nek mboten tiyang sing nyuwun pitulungan niku. Jangane kula niku nek omong oke-oke ising lho. Omong ora cetha sok ora iso ditampa. Kula bingung nek ora omong tenriki keng omong. Nek omong mau mangke oke wong bingung. Yo, kowe aja nganti kleru tampa Gunapala. Pancen leku nampa tembungmu ki rada sithik-sithik iso nampa, kadang-kadang sok-sok ora iso nampa. Mboten napa-napa. Kula nggih maklum. Lah, iki malah aku uga matur nuwun. Kowe saiki iso ketemu karo anakmu. Lah, kula niki kepengin banget kepethuk kali biyung, Pak De. Pun sakniki nggo bangsul mawon jenengan jeng tindak pundi? Gusih. Yen kowe arep bali ning Talun, kuwi ora ana gunane. Kok ora ana gunane pripun to, Pak De? Kowe tekan ngomah bakal kecelik. Lho. Kok kecelik terus biyung teng pundi? Biyungmu saiki wis lunga saka ngomah. Biyung tantri kesah? Heeh. Kok aneh. Terus kesah teng pundi to, Pak De? Lungane aku ora ngerti. Ning mergo biyungmu cengkah penemu karo aku. Saenggo biyungmu saiki sawetara aku go golek biyungmu. Biyung cengkah. Cengkah panemu karo aku. Enem kali, Pak De. Ampun purkara napa kok nganti cungkah purkara niku? Mergo mbiyen janjine biyungmu iki bakal sabiyantu marang aku. Mateni Nurseta. Ning sajake biyungmu wis malik. Ora cocok karo penemuku. Dheweke ora gelem mati Nurseta malah mungsuhi aku. Lumpuk menawa biyung niku anggone mboten kersa mbiyantu Pak Dinah Gapaksi, menawa Pak De yo mlenjani janji kali biyung kok. Mlenjani janji piye? Lho Pak Dim niku rak saguh ngetutke kula. Saguh mbiyantu kula goleki bapak niki. Menapa Pak De ngertos? Kula dicilakake wong di glundungke jurang. Nek boten ketemu bapak meniku kula pun pecah, Pak De. Aku saguh mbiyantu simbokmu ngawat-awati kowe. Kuwi nek kewajibanku wis rampung. Lah nek gegayuhanku dhewe durung rampung. Ayo ora iso aku ngawat-awati kowe. Nggih, sakniki ngono mawon, Kakang. Kakang Nakapasi. Kepiye? Gandeng sakniki kula kali santan iki kepingi banget kula niku kudumu kali tantri. Dadi pun perkara sampeyan nggih, ben perkara sampeyan. Sing baku santang ben ketemu mbone. Nggih. Terus nggih Bapak, terus sakniki saya simbok niku kira-kira ten pundi? Aku ora ngerti papan dunung simbokmu. Ning malah kaporo yen kowe butuh golek simbokmu. Kowe kudu melu karo aku. Melu karepku tegese kowe bisa nglilihke atine simbokmu sabiyantu kegayanku nggonku kepengin mati Nurseta. Kula niku sing baku iso ketemu biyung kula, iso ketemu biyung tantri, Pak De. Nggih pun nek ngaten kula tak padosi piyambak mawon. Nek kowe arep golek biyungmu, kowe kudu manut karo aku. Kok manut pripun? Kowe kudu gelem melu sabiyantu aku mateni Nurseta. Kula niku mbener ngerti perkarane Pak De kalian sinten? Nurseta. Kula niku ning kepengin kepanggih kali biyung tantri. Kula pun iso ngejak bapak wangsul tekan kene niki. Sing baku kula kepengin kepanggih kalian biyung tantri, Pak De. Yo senajan kowe mengko bisa ketemu karo biyungmu. Yen kowe ra gelem sabiyantu kekarepanku, tegese kowe uga klebu pepalangku. Tantrumu kowe bakal ngombyongi karepe biyungmu. Mula saiki kowe kudu gelem melu sabiyantu aku. Golek Nurseta luwih dhisik. Ya ketemu mati Nurseta. Kula pokoke nderek kajenge biyung. Mangke biyung tantri ngendikane kados pundi kula ken kedah kados pundi kula manut biyung tantri. Kula saiki tak goleki biyung tantri. Yen kowe golek biyung tantri ora gelem karo aku, kelbuke mungsuhku. Lho, mah kapan kok tak singkir kula dhisik? Lho. Disingkirke piye? Pak De nganggep kula mungsuh. Ya sak karepmu le mu arep ngarani, mbok anggap mungsuh ya kena, mbok anggap rowangmu go kena. Oh nek ngaten
Kulo nggih wani kok, Pakcik. Nggih. Kulo wani. Kowe wani karo aku. Wani nek jenengan kang kulo. Sepiro kasektenmu, sepiro kaprigelan mayu nggih. Monggo tandhi karo aku. Hops. Yat. Et. Ya. Anakku orang terampil ngurake atau ganti Pak Di kanukane oh wadong orang ciroko sawangan jogo santak kok ngangku gamang kai sing tua setahun mengku bakal nguntapke nyawamu tamparan lo sampean iku durung tatus ketok gaman iki hopus nyemurangi iki nek ora tak hopus sana munar munar sana lakon iya oh tok terus-terus kalah ngomongsuan karo aku kakak anakku sing ora ngerti perkarane tok katutake dosane ha tantri kebeneran kowe teko ning kawan kene satu menit mergo aku uga jengkel anakmu tak katutake dosamu arep tak pateni ning sakjroning tak tamani golok malah bapakne sing maju tak tamani bapakne itu bapak anakku iya yang ngono kowe kudu tak rawuh loh kepergot ya ya biyen pancen kowe sedulur ning saiki wis nandur mungsuh karo wis jempalane anakku malah kowe wis natoni bapakne anakku tegese dheweke mesti bojoku sakarmu hopus kakak aku njaluk pangapura karo sing gedhe pangapura yen aku tegel karo aku tanpa nono sendang pusaka iki loh ejen tandri tandri ae Panglima Tiansi niki yo. Kakang, kula pun kepanggih kakang kalian. Tiansi. Kakang. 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 Ya Allah, berpisah. Aku ketemu kowe ning wis tatu kegaman koyo ngene, Kakang. Mulai mboten wonten bopo lah, bopo. Guna pala menikah kula sampun dados korbanipun Pak Jenaga Paksi menika. Iya bener nggih. Pun kiyat-kiyataken Pak Jenaga Paksi memungsuan karo aku. Tandri. Ning kena apa kowe lan bapakmu kok dadi banten. Kutune perkarane ming karo aku ora karo bapakmu santai. Kula dipun katutaken lepatipun kalian Biyung. Kakang. Kula wau kula namung kepengin pinanggih Biyung Tantri. Nanging Bu Pak Jenaga Paksi mboten ngeparengaken. Bapakmu kaya ngene iki piye? Kuwi kiyat-kiyataken. Kakang kuat-kuat ki yo Kakang. Kowe tak usadani yo Kakang. Ora. Wis. Tantri. Aku. Oh Kakang mengko dhisik. Ora usah kowe tangisi. Lawang anakmu kuwi anggone ning golek iku wis ana sprene. Santang. Tantri. Ya kepiye Kakang? Pancing aku kulino tampani wong noro. Ya ngono diusadani. Dipun kiat-kiatan ten Bu. Ora. Ora puru. Kok ora kepiye to Kakang? Wong anak iki golek iku wis ketemu ki seneng atine. Aku kok seneng iso kepethuk kowe Kakang Tiansi. Tantri. Aku ucaro ngapura marang kowe ya. Aku tinggal rungo kowe 20 tahun kepung. Ora luput Kakang. Kahanan sing misahake aku karo kowe. Kowe pancen ora sengaja ora tanggung jawab ning kahanan
kanan sing misake aku karo kowe, Kakang, kowe ora luput. Kowe wis tanga puro, Kakang Dancing. Kowe jodhoe pantakwo. Nek aku tinggal ke kowe, mergo aku ora tresno marang kowe, Ning. Mergo kahanan, aku ngurut kahanan kaya ngono, sedulur-sedulurmu tuwa. Padha ora seneng karo wong tatar. Aku semurang mengkone sambunge karo wong Majapahit. Aku mesti dipateni utawa dicekek kabeh. Ora aku tinggal ke kowe. Aku percaya kok, Kakang. Aku percaya yen kowe isih tresno karo aku. Tekan saiku aku ora duwe bojo mergo aku. Aku kowe isih tresno karo kowe, Kakang. Dan waleku. Oh, ditambani dhisik aja kakean omong to, Kakang. Wis. Ora pururu ditambani. Aku kondo sepisan meneh. Ora sah ditambani atiku wis seneng bang aku kutumu kowe Tantri. Mung aku uling marang kowe ya Tantri. Uling apa Kakak? Kowe ora pururu manggon ning omah desa tar. Aku terus manggon ngendi yen Santang wis ngurudi papang dunungku. Neng gunung. Kulo kedah wangsul wonten Gunung Tangkul, Bopo. Kowe mak pano neng Gunung Tangkul. Luwe ayem, luwe tenteram nek kowe mapan neng kono. Bopo Tian. Kakang, Gunung Tangkul kuwi bapane sapa, Nger? Iki bapanipun Bopo Tian sing menika. Karo kowe Santang. Aku. Woring. Wanti-wanti tenan aku. Woring marang kowe Santang. Kowe ojo nganti pisah karo pudhang iki. Ah, pudhang menika. Pudhang iki gantine awakku Santang wis Jangan tinggal ke kulo. Ya nanggungku kepedok bapak ngomong sak wetur dong. Kepedok karo biung tantri ning malah seto popo. Yung. Pikir. Monggo. Unar pane popo Tiansi. Enggal dipun bukti yung. Aja kesuwen yo Kir yo. Monggo. Selama saiki ku narpane bapakmu Santang. Monggo yo. Sampar kowe nemone lelakon kaya ngene. Pian-piane we kepiye ke ora tak pikir luwih dhisik. Mung keburu atine nggoleki pengging jur nganti lakon selarah-larah. Tundro neng gowo banten bojoku. Nyih, aku njaluk ngapura.
tiwasmu kowe ngeboti ponang Panji. Kowe mengguku marang pakonku, Nyai. Aku sing luput. Aku njaluk ngapura, Nyi. Muga-muga gunmu mati, mati sing sampurna. Kowe ngrungep marang kebenaran, Nyai. Nanging sepisan meneh aku njaluk ngapura. Parantine anakku pengging tekan seprene. Aku durung bisa nemokke. Ger. Bapakmu ling golek nganti mawa banten biyungmu. Kowe menyang endi kok yo durung bisa timbul. Duh, Dewa. Kapan juta nyawane sampan yen lakon ming tansah ora gawe seneng ati kaya ngene wis dadi sanggahing liyan. Kang, Kakang Sampar. Gila Kang sarapane? Oh, pengasih. Nanti orang ngerasa ke tekamu. Di? Iya, Kang. Aku ya ramah itu. Nek kahananmu ya kaya ngono. Neng uwes toh, Kang. Uwes. Ojo tok bacot-bacot ke kaya ngono kuwi. Aku mengko ndak melu sedih, Kakang. Oh, aku we orang ngelakoni lelakon kaya sing tak sandang kok. Pengasih. Upama kowe dipisahke marang kulit dagingmu dhewe. Mongko ya wis lagi seneng-senenge nyawang, wis arep ngunduh cara wong nandure le anak-anak. Njur dipisahake ora bisa ketemu. Upama kowe piye sih? Iya iya Kakang. Aku ngerti. Aku ngerti seni-seni atimu Kakang. Neng kepiye wae. Kabeh ki awak dhewe ki ming dadi titah. Wis ana sing ngatur, Kang. Awak dhewe mung kari nglakoni. Iya. Sing wis ya wis. Kowe iso kandha ngono mergo kowe ra nglakoni. Ning ya ngono ya sih. Piye, Kang? Sakjerone aku tok openi. Tok kula wentah lelaraku nganti saiki wis ya. Wis bisa dinarani wis pulih. Wis mari senajan durung sempurna. Iya, Kang. Kakangmu aku yo ming anane. Nedha trima sing sakoke-oke yo sih. Persasat kowe karo bojomu sing iso nyambung nyawaku. Aku sih tetep bisa weruh padhanging jagat. Iya, Kang. Nek ora ana kowe, ora ana bojomu tak kira mbuh wae kok sih. Semono uga ya sih. Pupung aku sih urip. Pupung aku sih srawung lan kumpul marang kowe ya, Nak. Nggih, iya. Aku njaluk ngapura sing sak gedhe-gedhene. Mergo lelakonku nganti nggawa banten Mbak Yumu. Sing patine Mbak Yumu mergo nggugu pakonku nyelamtake punang bayi. Iki kowe kelangan sedulur wadon, aku njaluk ngapura ya sih ya. Iya, Kang. Uwes-uwes toh, Kang. Aku ya melu sedih nek kowe kaya ngono kuwi terus. Sing baku awake dhewe iki seduluran kaya ngene iki. Piye carane ayo? Supaya iso ngrampungke perkara iki ngono lho, Kang. Ya, ya. Iki lho sarapan saanane, Kang. Ya, nek dipangan. Ya. Tak terima ya sih. Wah, nek ora ana kowe kepiye awakku? Kowe sing tansah setya leladi esuk sore. Awan bengi yen aku ngrasakke awakku ora kepenak.
Ya kowe sing gulawentah, kowe sing mijeti. Nganti saiki kahananku wis waras kaya ngene. Muga-muga le mubebrayan karo bojomu. Tansah kinayoman dening kang gawe urip. Iya. Aja nganti kena lelakon kaya kakangmu aku ya sih ya. Iya iya, Kang. Iki segane tak jukuke sedithik apa kae iki, Kang? Sedithik wae. Sedithik wae. Keporo sing akeh duduhe kuwi. Iki ya mung karo duduh e, Kang, ora ana apa-apa. Ya karang aku isane ya mengko ngene iki karo Kakang Wiraga. Pokoke sakanane ya, Kang. Iya. Sing baku terus paras lek mari, sesuk terus iso nyambut gawe kaya biasane ngono ya, Kang ya. Terima, tak terima sih. Ngono ya, Nak. Rek ning Mbak Yumu ya wis ra ono. Kowe ning desa kene kuwi ning Galuh wis kumpul dadi siji karo aku. Kowe rasa jikuh berkiwuh penganggepmu marang aku. Aku anggepen kaya dene wong tuamu dhewe. Iya iya, Kang. Tapi senajan bojoku mbiyen klebu kowe wis dolola ra duwe wong tuwa. Saiki ana lelakon kaya ngene iki ya sih. Aku gantine wong tuamu. Wis aja cukup perkewuh ana apa-apa sing kudu blak-blakan bloko suta marang aku ya, Nak. Iya iya, Kang. Aku karo Kakang Wiraga ya apa anane. Prasaja, Kang. Pokoke Kakang Sampar ki wis tak anggap ya kaya wong tuaku dhewe, ya kaya kakangku dhewe, pokoke ora ana wong liya ngono lho, Kang. Syukur-syukur aku. Wah, tak terima tenan ya, sih. Tak terima tenan. Pokoke nek kakang susah, aku ya melu susah. Nek kakang atine seneng, aku ya melu seneng, ngono lho, Kang. Lega atiku, lega tenan. Senajan Mbak Yumu wis ora ana, seneng tenan aku, seneng tenan. Iya, Kang. Ngono ya, sih. Tanduk apa ora, Kang? Ora. Wis. Wis. Ya aja mung sedithik, Kang, kok ndak ra marah. Disene akeh-akeh rasane sengkil ora kepenak. Ya karang ya mung ro duduh ro krupuk, Kang. Ngono ya, Nak. Sih. Piye, Kang? Saiki penjaluke kakangmu Rino wengi tansah nenuwuna karo sing gawe urip. Supaya gegayuhanku nganti wis tekan nggawa Banten Mbak Yumu. Aku iso ketemu si anakmu pengging. Mbuh menyang ngendi pancen disikara dening wong-wong Majapahit sing ora urus kowe. Iya, Kang. Ya muga-muga engko Kakang terus mari terus iso ngrampungi perkara iki. Aku sing dadi hadir karo Kakang Wiraga isane mung bantu, Kang. Muga-muga apa sing dadi penyuwunanmu lan uga penyuwunanku iso dadi kasembadan. Oh iya, Kang, kok jebul iki wis awan ya? Loh, arep endi? Ayo aku tak nusul Kakang Wiraga nang ngalas kono. Mesake lah iki wis pancine mangan. Mengko ndak selak mesake. Mesake ndak selak ngelih. Kono gek dikirim. Pun nggih, Kang. Ya, ya. Ngampun kesupen. Iya, sih, iya. Ampun ngamun terus. Iya, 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 iya. Pun nggih, Kang. Mar nggih. Kok wis ngeyem-nyemi pikirku sih. Iki njuk ngantuk aku. Kek dengaran sepi to, ora ana wong liwat. Lemute ya akeh. Eh tak nyisih-sisih ngene wae. Sapa kuwi? Wah, kowe ta. Kang Srundeng. Apa? Kak dengaran kowe? Misal aku dene.
Oi, Kang. Aku bak jane mau ki wis arep papan turu. Ning piye ya? Angger aku ki mlumah kok rupamu ning awang-awang. Waduh. Mengkurep, rupamu dadi ning bantal. Miring, rupamu dadi ning gedhek. Waduh. Dadi rupaku ning tlecek ning dindi ya. Ayo kuwi lho, Kang. Kok aku harap turu kok dadi tom-tomen rupamu wae iki. Ya. Aku kan terus ora tenang ngono lho atiku, ora tentrem. Sajak ketok-ketoken wae iki jane aku mok kapake to, Kang. Kuwi sing jenenge age lara tresna ngono kuwi. Ah. Aku ki yo lagi iki kok ngalami kaya ngene iki. Dhisik-dhisik iki ora kaya ngene iki lho. Mesti aku mau dukunke to. Kok lho kurang gawean dukunke kowe. Lho tenan kok. Lah tak pikir-pikir ki sing marai tak bot-boti kowe iki apa ngono lho. Rupa yo cupet. Bondo yo meng kaya ngono. Ning kok rupamu ki tansah ning awang-awang wae iki. Iki tenan nek iki ora biasane iki. Rupa kok ning awang-awang po demit po aku. Nek sak prepetan ki ya kaya karang aku ki mbuh e. Uruke ta rupaku pas-pasan ngene iki ning janjane okeh lho sing do seneng karo aku ki. Alah. Ning aku trimo ngeboti kowe. Ha sing seneng karo kowe iki mergo kepepet. Wah, nek aku mubeng liwat pasar kae sapa-sapa tawa kok. Sapa-sapa tawa? Ha iya. Bakul-bakul kuwi lho apa? Ayo kuwi mau ning kelas e bakul-bakul. Aku ki piye ya, Kang? Janjane nek wong wedok nututi kaya ngene iki sakjane aku ki sakjane lho ya. Jane iki ya rada saru ya. Kok saru piye? Ya isin to wong wedok ki ya etok-etok iki jual mahal ngono lho. Ayo mulane kok dengaren kok iso tekan kene wis yah mene. Lah ya kuwi mau. Tak kancani le jaga aku ki. Ya seneng aku nek tok kancani. Syukur anggere aku jaga bengi kowe ngancani aku ngono wae. Heeh ya Kang. Bungah atiku. Bungah. Mbok kene jejer aku kene lho. Jare kangen kok. Ya. Wis, ninggo kene jejer. Rada suk-sukan ngene iki ora apa-apa ya Kang. Anggere rakonangan sapa-sapa nak ora apa-apa. Ha kok yen dengaren kowe kok ya ming dhewe to Kang, ora ana kancane to. Mbah, biasane iki sok ana sing ngancani iki mung pas dhewe aku. Aduh, Kang. Wah, iki olemu to kae banget to iki do ngruyuk aku iki lho, Kang, mbok ditablokke to. Sik, meneng wae, meneng wae. Pipiku, Kang, pipiku. Aduh. Piye? Kena glo. Wah, iki malah menampek. Ora kena lemute malah nampek anu. Ayo, nek tak tamplek lemute iki aja endo, pas lambe nek kowe endo. Anjur tadi kaya ngono ta. Piye titis ta aku ning anu lemut. Titis sapane? Lemut iso. Glo Kak, glo. Ning kuping Kang saiki ning kuping Kang. Kang. Aduh. Nek iki pas. Mulane aja endo nek endo mesti ora pas. Heeh ya Kang ya. Carane kaya ngene iki jebulane lho ya. Piye? Nek aku gelem jujur, janjane sing omong tresno ki ya lagi kowe. Wes. Seprono seprene iki sing ngagek sing omong tresno karo kowe iki lagi aku. Oh, sing bloko nek omong tresno karo seliraku ki ya ming seliramu, Kakang. Ya wes pas. Kok pas? Ya pas ya ming aku tok. Nek wong liya ya sengara omong seneng karo kowe iki. Yo rasio saya kaya ngono kuwi. Liyane ki paling ki yo ming minder kok nek karo aku. Minder ki mergane ngopo? Loh, nek weruh aku kaget. Saking ayuku. Waduh. Ora geblerengen to? Njur nunjang-nunjang ya. Nunjang-nunjang. Wis, pokoke kowe ora usah mikir sing warna-warna, sesuk nek wis wayahe aku diangkat dadi prajurit sing tenanan aku garek nembung karo Mbak Yumu. Ning bakalane kowe iki ya dadi prajurit tenan ya Kang ya.
Lah iya. Nek ngono sesuk kowe arep nukoni aku kira-kira apa, Kang? Yo ngah nek apa pekang nggo tetukon, wong wedok iki ditukoni. Gampang tak tuke gethuk apa gathot wis. Ngapa rek meng gethuk ora gathot e mbokku mbiyen iso. Tukon maksudmu piye? Yo tukon, tukon nek jeneng kowe nembung arep dadekke bojo aku iki rak yo ngenehi tukon apa? Apa? Oh, ayo wis. Ali-ali apa gelang? Lho, nek aku koyo ngene iki diajeni ali-ali kira-kira 10 gram yo ya wis pantes to. Wah, ya sesuk gampang nek kuwi we. Gampang-gampang. Tukone ali-ali. Ya. Are apa meneh? Ning sing abot lho ya. Wah, anggrek tepi watu nek abot. Lho. Omonganmu ku sing kaya watu kuwi lho kemlotak atos. Wong ali-ali kok abot, ali-ali ki lumrahe ming pirang gram ngono kok ali-ali kok abot. Lho, aku ki nek nganggo sing enteng-enteng kuwi gampang kabur. Ku jur gampang ilang. Nganggo ku dur sing abot. Ya. Dadi drijiku kewer-kewer kabotan ali-ali kae. Ya wis sesuk gampang. Tenan lho ya. Wes, pokoke nek aku wis aku sesuk ya ditukokke jare barang ya. Jare apa meneh? Jare barang. Ning aja sing jare barongan lho. Barongan ki sing kok ngopo? Ayo sing cap barongan ngono kae. Oh. Malah aku dadi kok jatilan. Asus nek nggo kowe iki poke jare sing batik sing apik. Kang, kok saya bengi kok saya adem. Heeh. Oh, atis e, Kang. Kowe kok ya rasane kemul mau. Slak kesusu-susu ya aku. Kiki mau ki oleh mrene kiki ora nganu. Ora sadar. Wah, ora sadar iki basa ngendi? Glindur ngono apa lemu dene. Sajak aku ki sajak kok kaya kudu nututi Kang Srundeng ngono lho. Kok kaya apa? Kudu nututi kowe bae ngono lho. Oh. Mambumu ki sembrebet-sembrebet ki aku kok iki oh iki ambune Kang Srundeng iki mrono iki. Jur aku ngetutke ambumu kok yo tekan kene tenan yo Kang yo. Lah iya. Kene mbok jejer kene. Neng aku rasa gandrung lho. Heh? Aku rasa gandrung. Ora iso gandrung ya ora apa-apa, aku ora gandrung. Isamu apa wis isamu? Nah, sesuk tak ajar karo si Pak Diambiar iki ngun gandrung ki. Oh, oh ya nek kaya suarane apik. Ya aku mbok dikapakke ngono lho Kang. Wah, kowe iki tak banting apa piye? Yo kok dibanting, dibanting. Lah nek prajurit ki bangsa gelut banting kok njukon ngapakke. Wah. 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 Teko-teko kok nyampar tameng. Nyamper tameng nyamper tameng ante yusan gue. Iko ana wong nyelo-nyelo mene to iki. Apik po nek ngono kaya ngono kuwi apik. Apik kaya ngono kuwi. Ditonton wong liya ora ya ora apik to. Asal glenak-glenik sing nonton ki sapa, Di? Lah aku iki klebut nonton to. Asal sampean dadak nonton ya. Wong kancane do lunga ora nonton kok sampean nonton dhewe. Kuwi mengane ora sengak kowe. Kowe iki mek wong anyar. Wong anyar kok kowe wani karo wong lawas ngunekke kok dadak nonton-nonton piye kowe lho mboten ngunekke kok ya kene geser kene litigo mi ngapa to kowe parmi semi mami mami kowe iki arep dudu sedulurku ne mis sedulur IP kowe kira ya omong aku si Srundeng mrene iki ngopo lha kowe meneng ora ndek lambe apa kowe? Lambemu kaya ngendi? Sing mrene iki dudu Semi. Dudu aku jogone kene Semi ngancani nah, aku kok. Lah, nek durung ngerti perkarane, kuwi rasah bengak-bengok dhisik. Kok ora ngerti perkarane piye? Lho, sing marani iki aku kok. Ayo marani kowe ra. Mergo kowe arep rembukan glenak-glenik kuwi to. Ya sak karepku to. Wong cah nomo kaya ora tau nombae. Ngelok-ngelok kaya kowe mbiyen piye? Malah ora ming marani. Kowe iki piye to karmu? Kok piye-piye to? Aku nyenani ora nyenani kowe aku. Lho, nek kowe nyenani Srundeng iki dadi perkara aku lho, Yan. Ndeng. Hei, aku ora caturan karo si Semi. Aku arep omong-omongan karo kowe. Angge mbok omong. Kowe arep ngepek Semi kuwi sing tak nggo nguripi apa? Hah? Bayarmu piro? Lho, nek nggon bayar sithik akeh niku gari lengecake to, Le. Bayar akeh nek ora iso ngecakke ya padha wae. Ha, ngono kuwi jenenge pin. Suaramu sengak atos. Kaya watu digodhog. Atos kok watu digodhog. Ora guyang-guyu.
Engko tak pentelengi ya nesu sampean. Tembungku pancen tembung kudu ngene iki, watu atos digodhok, rasa empuk. Sing empuk bathukmu. Ora guyang-guyu. Hah? Jenengan kok dadi nyeneni seru ya? Nyemen ngopo kowe? Ngopo? Wani. Ayo. Kowe ngopo? Ya tak luntungke kelambiku, ayo. Arwani, heh? Ya. Aku arep cilik kaya ngene iki, nek meng nandangi wong wis lumuten kaya kowe. Dari tak gosok. Ku anggere ngunekke nglumuten ku iso dadi ande-ande kowe. Hah? Oh nyatane kok. Ora! Apa? Aku mangkel aku ora mangkel karo kowe, mangkel karo si anu. Lho, ning srundeng kuwi dadi peparo ning nyawaku saiki. Nek kowe arep werna-werna karo srundeng ngadepi aku sik. Ora. Tembungamu kok dadi tembungan sing ngapa? Separo ning nyawaku ki yo. Lho, nyawane tresnanku ki iso karepku ta? Karena calon garwaku. Wah. Dadi garwa ki sigarane nyawa. Ha, ngono karepku ki arep omong ngono kuwi mau. Lek ku ngandani larak leru dene. Ning yo nang karepane sigar. Ora kena disigar ya diplotot. Iki aku nesu. Ora rupamu nesu ki ora wangun nek nesu e. Kuwi, anyaran ngono nek rupa. Wong kowe ndung oleh seragam kok andang. Ngonek ki rupaku. Ora. Sing penting kowe kudu pisah karo si Semi. Ora kena dilanjutke. Katok wis durung ngomong pisah iki lho. Hah? Kok maksa-maksa to? Maksa. Kok sik nglakoni aku karo srundeng kok. Aning aku. Maksa-maksa. Oleh eleke engko aku, oleh alane. Alane apa? Karo Mbak Yumu diarani ora iso ngandani karo adimu. Si Semi. Oh, kowe dadi le ora seneng karo srundeng iki mergo srundeng iki durung sugih. Durung sugih. Durung ngerti. Durung. Sesuk karep dadi kepiye? Mbok ngilo. Ngilo kowe mbiyen iki kepiye, Lek? Nah, kowe. Ngalor ngidul ming tawa cendol kowe kok. Iki? Heeh. Mbiyen iki ming baro cendol. Payu-payu sing nukoni ya ming mbakyuku kuwi. Oh, alah, Lek. Ayo, arep ngomong apa? Pokok men apa? Ora guyang-guyu. Ora guyu, tapi ora guyu kok. Pokoke kowe kudu pisah. Srundeng ora kena nerusake arep ngepek karo si Semi. Wis, titik. Arep ngopo kowe saiki? Jare kon ngepek sapa? Saanane sing ngono ning kene. Anane liyane wis payu. Ayo. Ora ndagel kowe aku. Aku mah aku nek nesu didageli. Loro atiku. Ya ayo kowe dene melu aku. Ora arek-arekan ngono kowe. Eh? Iki ora iso dipisahke lho iki pisan. Wah, iki wis sak jodho. Sak jodho piye? Ora iso dipisahke. Urung iso mbekur arep jodho. Wes, pokoke lunga kowe. Ayo, piye? Kupung aku urung moro tangan aku. Heh, kowe wani arep moro tangan? Moro tangan kowe aku. Tak undangke Mbak Yuku. Hah? Heeh. Kono undangno. Kowe arep werna-werna karo aku tak wadulke Mbak Yuku. Undangno, ora wani. Oh, ya tenan kowe, iya, tak titeni ya. Alah, opo. Kowe nek diomongke Mbak Yune, aku mesti katut diseneni. Lah ya aku ki ora apa ya. Ora krasa nek armune ngono. Eh, wis. Tak tututane wae. Sing jogo kunjaran sisih kiwa nggonku kae mau wis ra ngerti nek aku tekan kene. Lah ku ngenteni dhek turu nganti aku ya arep ngantuk. Aning nek aku ngantuk rak ya ora bakal iso metu saka pakunjaran aku. Bareng wis turu tak buka nggo kunci iso. Aning piye iki? Ki aku wis mlaku tekan kene goleki sing go ngunjara Kakang Pengking ki ketoke ya kene iki aning waduh kae sing jaga
isih mlaku wirawiri klintar-klinter je. Piye yo? Gek mongko nek tak enteni nganti le turu wiwit mau wis tak ingetke durung turu-turu je. Wah. Anggo cara yo? Wis gampang. Aku duwe cara, aku kudu iso. Kudu iso ngrimuk dheweke. Wis ben. Ning yo wedi aku. Rada ndredeg aku. Kaya kok kaya ana gemblibete wong ya. Kancaku guna apa tuh ya? Ning nek delok tetek iki utuh. Awong nek Kang Guna iki wonge dhuwur. Kae ngcendhek. Coba tak cerakane. Hei. Sapa ya kuwi? Aduh. Piye ya? Rada wedi aku. Oh. Kowe to. Kula. Kira nek Kang Guna kancaku jaga jare pul. Kula. Lah. Teng lebet bentar e. Kula. Ngises niki wau. Iki wayah bengi kok. Kowe ning papan kene iki arep golek sapa? Kula. Kula niku nggih wonten sing ajeng kula goleki. Ning papan kene iki sing jaga bengi iki ming aku karo Kang Guna. Apa kowe isih ana sambung keluarga karo Kang Guna apa pitepungan? Apa kepiye kok dadi wani mlebu ning papan kene? Wek, sampean iku mboten ngertos napa kalih kula? Sopo to? Wong sampean sok liwateng ngarep nggen kula manggon. Lah kula niku rak sing dikunjara teng mriki. Kula segandini lah pun ngertos kok. Suwe ora ketemu. Jenengan rak sing jenenge Penjalu to? Iya, iya. Sing Kang Guna nika kula nggih pun rada kawong wong sing cedhak. Lah iya. Jaga nggen kula Kang Guna nika. Sik sik Gandini. Pripun? Aku iruh sepisanan karo kowe kae. Rak kowe iki sing mapan ning pakunjaran to. Lho langge. Kok dadi saiki kowe ning papan kene? Karep ngopo karepmu Gandine? Mau kula rak kandha kalih Kang Guna. Kula nek kepengin ngisis lah wong teng jero sumuk banget. Oh, ning jane kula niku rak duwe karep Kang Penjalu. Apa? Karepmu apa? Kula niku ajeng jaluk tulung kalih sampeyan. Nek pancen aku iso ora apa-apa Gandini. Tenan apa pripun? Iya ya, coba kandha. Kula niku jane rak susah. Hmm. Kula niku wong susah yang susah sak donya niku kula lho Kang Penjalu. Apa sebabe? Lah pripun kula niku wong wedok dikunjara gek rak pun suwe to kula teng kunjaran. Ya, ngerti kok aku. Cenajen aku perjurit anyar ning kepatihan kene aku ngerti. Kula dikunjara kalih Ndara Mahapati niku sak uwen-uwen wong Ndara ra diroso mesake niku nggih niku. Mlebu anyaran kae kowe wis mapan ning kunjaran sak utara. Nggih. Sampeyan ngerti mboten? Perkara niku apa, Cik? Nah, rak mboten ngerti to perkarane. Ora ngerti aku. Kula niku arep disenengi. Heh. Kalih Ndara Mahapati niku ajeng didadekke selir. Perkara niku kuwi. Nggih. Terus nganti kowe dilebokke pakunjaran mergo kowe? Ha, kula mboten purun. Loh, kula niku rak abdine. Kula abdi teng wingking. Sok niku diken nyaweske dahar. Terus Ndara Mahapati niku kok enggak ada rasa tresna kalih kula. Gandini. Nggih. Kowe kudune seneng lho. Gusti Patih Mahapati kepengin seneng karo kowe. Ya mbok menawa ing samengkone kuwi dadekke
garwane apa kepiye aku ya ora ngerti. Ning kowe kudune seneng nek kok dadi kowe ora gelem ki kepiye gandene? Sing kandha ngoten niku mboten meng sampeyan Kang Penjalu. Yo nek pancen nyambang. Kanca kula. Lho grenging rupa pancen yo wis sepuh pancen Gusti Mapati. Kanca kula niku abdi, abdi-abdi teng pawon niku sing do. Iya. Olah-olah. Nah iya. Nyawis kedar niku nggih kandha kalih kula. Niku ra perkarane dadi do ngerti kabeh. Nek kula ajeng di senengi kali Ndoro Mahapati niku. Kok nganti kowe ora gelem ki? Kabeh do kandha nek muni kowe iki bejo lho Gandini. Lah iya to. Arep dipundhut celir, sak ora-orane abdi iso munggah derajate nggih do ngoten niku. Ndoro Mahapati niku nggih ngendika ngoten, kowe iki wis ewoning wanita ewoning uwong sing bejo ing atase abdi, kowe arep tak sengkake dadi selir. Nah. Ngoten niku. Kok mboten meng sampeyan sing kandha ngoten niku. Apa kowe wis duweni kowe wong lanang sing dadi gegantelane atimu apa kepiye kok nganti kowe ora gelem dikersake dening Ki Patih Mahapati kuwi mau? Nah, nggih niku perkarane. Oh. Sepisan. Iya, iya, iya. Ndoro Mahapati niku sampeyan ngerti dhewe to? Niku wangune ra nggih dadi mbah kula. Nah, iso pancen njurno pancen kaya ngono kuwi. Jeneng wong bebojohan kok njur tengok-tengok karo mbahne. Terus njur sing dirembuk napa? Sopo mbok menawa aku kepengin utawa oleh ngerti katresnan kula. Ah, iya Gandini. Kula niku kon katresnan niku rung duwe. Terus? Nggih. Jenenge mawon kula iki ya urung paune. Paune kula niku urung seneng karo wong lanangan kurung seneng. Napa malih kok njur kula disenengi wong wis tuwa amah kula. Iki ngene Gandini. Kowe ning papan kene iki mbebayani mung kowe ngaku. Wit. Kowe iki ra pesakitan tumrap Gusti Mahapati. Miturut petungku pancen kowe kudune durung metu saka pakunjaran kowe. Ning kok dadi mapan ning papan kene iki kok iso nyilakake aku Gandini. Sampeyan niku mboten sah mikir sing ngoten niku, niku jenenge kebablasan. Niki niku kanane bengi. Kabeh wong niku gek do turu. Iya, iya. Kula niku senajan ming abdi, wong cilik ning kula nggon petung niku duwe, kula ngerti. Niku ajeng nyilakake kula napa mboten niku kula ngerti. Saniki ngeten. Piye, piye? Sampeyan ngerti mboten? Kahanan kaya ngeten kula wani mriki niku sampean ngerti ora karep kula ngerti mboten? Aku ora ngerti aku Gandini, ora ngerti. Tak critani. Piye piye piye? Jane, jane kula niku ora seneng karo sampean. Kowe aja sembrono lho Gandini. Tenan tandamu kuwi apa piye? Sampean ngerti sing tak karep kowe? Ngerti? Yo ngerti nek sing jenenge Tresno kira seneng antarane lanang karo wedok kuwi to ya. Ah, kene sampean iki ya dong. Sampean ngerti mboten kula niku wis suwe banget anane mung urip nang pakunjaran. Oh. Terus gek kula niku ati kula ntrongso. Mangkel banget kalih Ndoro Mahapati. Lho nek kula kon kudu ngladeni Ndoro Mahapati, nggih mah to kula ora sudi to. Mongko gek esuk sore awan bengi niku teng arep kula niku wirawiri wong kaya jenengan, wong pidekso. Ketok nek digdaya gagah suwe-suwe kok ati kula niku nyawang jenengan esuk sore awan bengi kok kaya tukul rasa pripun ngoten lho ning nek aku lho iki ning kepatihan kene iki aku ki ming perjurit anyar mbok menawa opahku tumrap Ki Patih Mahapati ku urung sepiro sing tak tampa karep sampean. Lah yo nek tak njupuk kowe rak yo. Mboten iso mblonjo kula ngoten to. Lah iso Gandini. Ah, perkara kok ngoten niku nek kula mboten kula pikir. Nek dipikir kula teng mriki niku napa? Kula niku pesakitan. Tenan. Kula wong sing dikunjara. Kandhamu kuwi tenan. Wah, kula niku nek sing jenengane ngetutke rasa mbok napa mawon tak lakoni kuwi tenan niku. Yo sing baku kula niku tresna karo jenengan. Njur jenengan ki iso nimbangi katresnan kula niku kula wis seneng kok. Coba nyawang kowe iki seneng Gandini wong kowe iki ya ayu tenan kok nek sing nyawang aku iki. Niku tenan. Tenan. Aku sampean gek ngapusi. Ora iki mumpung Kakang Mondro ya ora teko utawa lagi mubeng mbok menawa kene rada rene Gandini. Ning kinten-kinten niki nganu
Kang Guno mangke teko mboten nggih. Nek ketok niku wau mung ala jeng mboten. Randat ngono kok larep. Iki kunciku ki tak delehne papan kene. Sik kok nek nggo-nggo ndak. Niki kunci napa ta niki? Oh, iki kunci pakunjaran kabeh iki aku sing gawa gandene. Oh nggih. Iya. Oh, aning niku nek meng didegake mriko niku mangke nek lulalaline gawane nggih. Kowe iki nggo apa to kuwi? Hah? Nggo apa kowe kuwi? Niki. Kula wau rak semelang nek ngelak. Terus kula mbeto wedang, wedang teng mriko niku wau tak cangkem. Niki to kalau ngomong kondo. Niki kuncine tak gawake nggih. Iya iya iya. Mangke ndak lali. Ora apa-apa ya. Wong sampean nek rembugan ngoten kok sok njur lali. Nek karo cerak ngene iki rak ya cetha to le kandhan. Ning kula ndredeg lho. Jebul rasane sesandingan karo Kyai Kakung ki ngene iki ya rasane. Tawunana Windanana Nganti niku kakang penjalu sampean lek kondo niku kakang sliramu cah ayu mboten mengeyem-yemi kula lho nek omong niku kula tak ugemi tenan ingkang tansah gawe Kakang Penjalu sinambi rerepen niki kula rak ngopo sinambi rerepen Kakang Penjalu kula wau rak nggawa wedang. Niki diombe nggih. Aduh, duh. Ben saya kung rerepen. peranan karo sampeyan mergo kaya-kaya sampeyan ki bisa tak nggo tetimbangan lan bisa ngayomi aku Kakang Penjalu. Among my people.
tresnaku lahir batin. Iki saiki diombe. Dikebaki ora apa-apa. Dikebaki ora apa-apa. Apa gandine? Ya. Mugia ki Narayo Jampi ojo kebak-kebak gandin, aku wis rada mumet aku. Jaran wis nang tanganku. Iki wektune aku kudu ngeluari kakang pengging saka kunjara. Sing endi yo? Endi papane? Oke banget. Oh, kene iki. Aduh. Jebul Ciloko tenang. Aku urip ning pakunjaran iki. Yo mergo aku ora nggugu tuture wong tuwa, temanku bas didingrekoso uripku. Prasasat ora weruh padanging awan. Aku njaluk ngapura, Bapak Biyung. Kakang? Kakang Pengging? Loh, aku Gandini, Kakang. Gandini. Tenan apa? Kowe Gandini? Tenan aku ki mau. Aduh, nganti gembrok bisa aku. Gandini. Gandini. Ora ono napa ya? Loh. Kae kok gemboke pakunjaran buka. Lawange mengko. Coba tak tilakne. Lodoh, waduh, ah, wes.
cekap semanten Sutresno Budoyo atur giaran Ketoprak Mataram wekdal meniko. Mugi-mugi dadoso panglipur, sugeng pepisahan, mugi rahayu ingkang sami pinanggih. Nuwun.